Assalamualaikum guys, persiapan gawe kupat. Nah, iki janure ya wis mlanting. Dikrembreti siji-siji, dikrembreti iki dipisahne janur karo bidinge utawa sodone. Gawe lading lek misahne. Nah, terus digulung-gulung ning tangan sisih kiwa, sijine ning tangan sisih tengen. Terus anyam kuwi selang-seling ngisor dhuwur. Kudu telaten cah. Sampai bentuk kaya kotak ngono kuwi. Nah, ngono kuwi. Lek wis rada kotak ngono kuwi, nah kuwi karek nglebok-nglebokne manut dalane buntut karo buntut, bokong karo bokong ngono kuwi. Dinyam terus. Nah, ngono kuwi disiseti. Lah wis dadi kupat buceng kuwi jenenge. Banjur gawe neh iki ya, gawe neh arep gawe kupat model Cinta. Carane padha ya kuwi ya diuntel-untel, digulung-gulung ning tangan tengen karo tangan kiwa, terus dinyam ngisor dhuwur. Terus dihanyam ngono kuwi cah ya kuwi kaya kuwi lah bentuk kotak kuwi. Lah iki diplungkerne cah, bedane Cinta karo buceng. Lah wis dadak diplungkerne neh ngono berbalik arah ngono. Terus yo diterusne neh arek ngenyam ngisor dhuwur ngono. Nah, kuwi terus disiseti aja lali ya ben rapet kupate. Disiseti, digereti siji-siji amprih rapete ngono kuwi cah. Nah, ngono kuwi carane nyiseti kupate. Nah, lek bokong kedawan didudut neh amprih buntute utawa bokong iki padha dawane. Nah, ngono kuwi cah disiseti. Terus sampai rapet lah kuwi jenenge kupat Cinta. Ngono ya kuwi kupat Cinta karo kupat buceng wis dadi. Nah, kuwi ya iki dadi rada akeh cah iki. Nah, iki kucingku si gemblung ya ngrusui. Dawane ngono melu-melu gawe kupat. Lah kuwi kucing kuwi jan gembul kuwi. Ora jenenge gembul ya. Iki karo dolanan, karo ngomong kucing ngene iki cah ya. Kucinge jan lucu kok. Wis ngono sik cah ya, wis. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.